Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 17. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dzulma yawma inna Allaha sari'ul hisab. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dzulman yawma inna Allaha sari'ul hisab. Wadirhum yawmal azifati idil qulubul hanajiri kadhimin. Wadirhum yawmal azifati idil qulubu ladal hanajiri kadhimin. Malil zalimina min hamimin wala syafi'in yuta'. Malil
sami'na wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjata ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Al-yauma ing iki dina tujza diwales sapa kullu nafsin saben awa-awaan bima kasabat lan bareng kang nglakoni sapa nafsin la dzulma ora dikani ngaya al-yauma ing iki dina inna wasni awaiku sari'ul hisab cepat oleh ngereken ngitung menghisab ayat sadurunge nerangno bahwa para nabi iku paring paweden yaumat talaq dinane ketemu yaumahum barizun wae padha baris ayamatu jazakulun nafsi bima kasabat la dzulma yaum ing dina iku setiap awa-awan diwales tidak di ora dikani ngoyo gak dikani ngoyo maksudnya piye misale wong nglakoni dosa wis kon nglakoni dosa tak tambahi siksane gak ngono. Ya wis apa ana ing sampeyan nglakoni apik terus dikurangi ganjarane iku jenenge ya zalim. Malah Allah memberikan apa kemurahan. Lah ya apa? Surat An-Nahl 1 sira iku. Man jaa bil hasanati lalu kala bi asri amsalha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha. Surat apa itu? Al-An'am wa Nahl. Sapa wong sing teko nggawa apik siji dibales 10, wong sing nglakoni elek siji dibales siji. Lah wis kemurahan lho. Kok misale padha-padha dilipat gandakan bangkrut awake dhewe. Nglakoni apik dibales ping 10, nglakoni elek dibales ping 10, bangkrut. Kakan eleke. Tapi setiap awal-awal dibalas sesuai karo perbuatan ladul mayaum. Nglakoni api yo gak dikurangi ganjarane, nglakoni elek gak ditambahi siksa. Kudu ketemu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kon ngapal ya diapalno. Surat An-Nahl kana surat Al-An'am atas sewidak surat Al-An'am atas la dzulma ya ora di kani Allah kani ngoyo inna wasaril hisab Allah cepet oleh ngereken oleh ngitung. Mulai dari surat 13
Legam 1 surat apa? Surah Luqman. Ma khalqukum wala ba'sukum illa kanafsin wahidatin. Ora ana penciptaanmu lan tangimu kejaba kaya awan-awan kang siji. Berarti kanggone apa? Gampang. Wa ma amruna ila wahidatin kalam kim bil basar. Surat apa? Al-Qamar ayat 50. Lan ora ana perintah ingsun perkara ingsun ila wahidatin kejaba siji kalam kimbil basar kaya ketipe mripat mungkin awak gampang sari oleh hisab cepat oleh ngitung. Nek komputer saiki paling canggih iku pira? Nek 4G 5G malah namanya saiki awasik 10G 1 detik itu sekian terah. Piro kecepatannya? Tadi sampai ngerekam film 3 jam ditransfer dengan apa? 6G itu hanya beberapa detik mari saking cepete ro kecepatan komputer gunanya apa? BBS hitungane karo supe wah iya. Jadi setiap detik itu sekian miliar transaksi itu bisa terjadi. Mari, benar. Mulane biyen ana rumus dihitung 50 tahun durung mari. Telepon komputer, telepon sekian detik wis mari. Saking cepete oleh ngitung. Lah Allah. Ya wis kalam kibil kayak saketip ngene mari wis. Padahal urusannya kiamat. Inna wa sariul hisab banget cepete oleh ngitung gitu. Wa andir lan paring paweden sira hum ing wa akeh yaumal azifah ing dinane apa azifah? Azifatil azifah laisa laha min dunillahi kasyifah. Surat An-Najm ayat Azifatil azifah laisa laha min dunillahi kasyifah. Wa dilan bareng bawa den sira hum wa kaya amal azifati ing dinane goncang apal kulub apa kulub hati ladal khanajiri sandinge gorokan kadimina yang kali ngempet sapa akeh. Sampeyan pernah bayangno wong ditabrak motor di ngarepe sampeyan. Ya apa rasane kira-kira? Ngeri. Iya. Lebih daripada itu maksudnya ngono lho. Dadi atiku nang gorokan, jantungku nang gorokan ngempet saking nemene lho. Dinane padha goncang atiku. Lan istilahe ana kan wong istilahe ketenggengen. Ana wong iku nek kaget iku lempoh
kepuyuh nggon. Dadi wis apa di luar kendali. Ya wis loyo gak iso apa-apa sampai kepuyuh nggon. Las paring apa weden sira Muhammad argane akeh dinane atiku goncang sampai tutuk gorokan saking oleh ngempet malidolimina ora ana kanggone wong sing padha dolim sapa min hamimin saking cak hamim apa hamim Hah? Hamim kok Hamim itu kekasih yang kolit. Oh, pengkolit itu. Kolit. Wala safiin lan orang aja safi apa safi? Syafaat yuta kang ikuti. Jadi karena kekasih pelindung penolong sing bisa memberikan pertolongannya bisa diikuti. Belanda gini serta apa itu? Haji. Ya ya ladina amatakullah. Ayat pertama itu. Ya mata tadhalu kullu murdiatin amma arda'at wa tadhalu kullu hamlin hamla wa taran nasa sukaro wa mahum bisukaro walakin ada bawai syadid. Ayat lu ayat 2 Al-Haji. Jadi wong gawa apa ku saking kagete sing digawe wis didelek ndedakno wis. Misal kok dhuwit gak cereken gombang. Kadang misalnya kebakaran ngono ya. Mergo jarak cilik nyelametno anake, tapi sing diangkat apa? Bantah. Dadi sampe wong bingung ya apa sih? Gopo. Lah, ngene akhire ya ngono tambah nemen. Dadi atiku goncang ngempet. Susah dina kiamat. Surat 19 ayat 39. Wa'amdirum yama khasrati idku jal amru wa hum fi ghaflati wa hum la yu'minun. Lan paring bawah dari selamat ing dinane yama khasrati nelongso idku jal amru nalikane perkara diputusi wa fi ghaflatin maka dalam keadaan lali. Jadi Masya Allah pangeran gambarno kesibukan keadaan nalikane dina kiamat. Tunggal itu mang surat Al-Haji adira ya mata tadhalu kullu ma'adin amata sak terusé wa mau bisukaro kaya wong mabuk padahal gak mabuk walakin ada bawi syadid saking bangete siksa.
Malidalimin hamimi wala safi'i yuta kana sing nulungi. Kana kekasih penolong sing isa nulungi. Sampeyan wis apal yauma yafirru min asli mar'u min akhi wa wa ummihi wa abi wa sahibati bani wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sa'nu yughni. Saking bingung anak mulai teko bapak, bapak mulai teko anak, ibu mulai teko anak, sak terusé saking goncang ganjinge dina kiamat. Ya lamu ngawari sapa khainatal ayun ing cidrone mripat. cidro Ngerti cidro? sakit cidro indah Jadi mripat iku mendelik, kadang-kadang kabur. Sampeyan tau ro ndok lamun-lamun. Ngerti ndak kamu namun? Fata Morgana. Ro Fata Morgana apa? samar-samar sing terus Kaya ana banyu diparani kana banyu. Jenenge Fata Morgana. Dadi mripat iku wis samar-samar gak karuan, gak jelas sing delok iki apa. Ya law khainatal ayun wa ma tufi lan barang kang nyamarake apa sutur ati. Dadi jerone ati ku ana apa angen-angenmu. Iku apa ya? Arau ya lamu khainatal ayun, dadi mripat sing khianat. Iku awaro apa sing diangen-angen di ati ya arro. Dadi saking berarti dina kiamat. Lah niki pangeran nudono niku lak ya wis tunggale sampeyan kate ujian. Ujiane nomor ngene, isine ngene, pertanyaane ngene, wis ya wae durung. Iki wis dibocorno kan. Lah terus mosok lihat-lihat. Wis dituturno persiapane apa? Sampeyan nglakoni amal sholih, ganjarane ngene, nglakoni amal elek, ganjarane ngene. Wis seru kabeh. Wis dibocorno karo pangeran. Mulane eling sapa? Gus Bahak. Wae ujian nasional Pak apa jenengku? Jawabane kan disegel. Ya apa di oleh tak bocorno iki? Oleh jare. Alasane apa? Lah pertanyaan kubur lho dibocorno saiki. Man rabbuka, man nabiyuka, saterusé madinuka. Wis dibocorno. Lho kadang-kadang wis didudono ngono iku ya gak siap iku. Luwe apa? Cenderung nang ngene kedonyan. Jadi kadang ya wis pirang-pirang kan awake dhewe wis ero nek ganjarane salat jamaah itu 17 derajat. Antara derajat 1 ke derajat kedua itu perjalanan 500 tahun. Ngono iku ya wis gak kepengin, tak kepengin. Kadang-kadang deh muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjarane pun mlingke sedaya kangge sange niku sampe ngantuk-ngantuk sing ya gak budal. Bolak-balik tak kandhani ya wong ku ya lek kadek salat telat. Apa? Karire ya telat, rezekine ya telat.
mlebu swarga ya. Iku lek mlebu. Alhamdulillah. Iku lek mlebu sik telat ngono lho. Misale gak mlebu swarga itu artinya neraka. Lah kan neraka ya kemungkinan ya mentah tekan neraka. Tapi ya telat ngono lho. Bare pirang-pirang puluh tahun diparani wong ganteng, jak metu. Lho. Sama iso apa? Lah aku lak salat sampean. Lah cek telat sih ngajak metu. Lah sampe biasa lak telat sih dari sing salat iki. Seneng zaman dengan anak. Pret. Prakteknya pancet ae. Bolak-balik lah gue bengok-bengok. Awas jangan sampai terlambat. Jangan sampai terlambat. Ya pancet ae. Sentelan yo siku iku ae ya. Gak berubah. Lah lek gak berubah ya wis pancet ae. Sama tahu delok film Ultraman. Nggih. Ya berubah. Berubah. Ya. Masa gak iso sampean? Oh, saged. Boten mengati. Boten cabuke. Ya udarane. Dipaksakan. Carane gak sampeyan kok gak iso ngono lho. Sama iku dipaksa mlebu swarga apa sukarela mlebu neraka? Sukarela masuk swarga. Masa kok dipaksa ya angel ya Allah. Prank. Nah ya dibocorno lho. Mene-mene aben awan itu dibales sesuai perbuatane. Wis son dolim ya gak duwe kanca, gak ana sing nulung. Nalikane atiku munggah nang gorokan saking berarti ngempet susah. Lah ya ro apa sing di samarna dening iya wis dikaji, wis dibocorno, saya garis prakteke sing penting ku. Lah nek sekadar pengetahuan ae ya anip ya iso roh masih ahsan ya roh. Tapi apa ya roh tok. Ada bertanggung jawaban. Sekian ngaji kita, semoga memberikan keberkahan bagi kita, amin. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Doa sehari. Orang tua. Saya tidak istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillal ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq lana sabra sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi